Sino lan basa Jawi. Ing dina iki awake dhewe arep sinau bab cerita rakyat. Piye jangkepe semaan kanthi hormati. Sugeng pepanggihan para siswa, kados pundi kabaripun? Mugi-mugi sami sehat sedaya nggih. Ayo dipun gatosaken, menika wonten gambar Timun Mas. Sinten ingkang kelingan cerita Timun Mas? Kelingan sedaya nggih. Nah, cerita Timun Mas menika kalebet cerita napa? Leres, cerita Timun Mas menika kalebet cerita dongeng. Lajeng, cobi menika gambaripun sinten? Leres, menika gambaripun Raden Hasan. Wonten menapa kok dipun tampilaken Raden Hasan? Amargi dinten menika kita badhe nyinaoni cerita ingkang gegayutanipun kalian Raden Hasan. Wau sampun enten gambar Timun Mas, lajeng enten gambar Raden Hasan. Kinten-kinten badhe mbahas napa sih? Inggih, menika cerita rakyat. Nah, dinten menika kita badhe nyinaoni cerita rakyat. Kompetensi dasaripun memahami cerita rakyat. Indikatoripun saged nganalisis unsur-unsur intrinsik cerita rakyat lan saged nyariosaken malih cerita rakyat. Tujuanipun siswa saged nganalisis unsur-unsur cerita rakyat lan siswa saged nyariosaken malih isi cerita rakyat. Lajeng cerita rakyat niku menapa sih? Semangga dipun simak sareng-sareng nggih. Cerita rakyat inggih menika cerita ingkang rembaka wonten ing masyarakat kanthi turun-menurun lan dipuntuturaken kanthi cara lisan. Jenis-jenis cerita rakyat yang pertami enten mite. Inggih menika cerita prosa rakyat ingkang dipun anggap suci paragane para dewa utawi setengah dewa. Yang kaping kalih legenda. Inggih menika cerita asal-usul salah satunggalipun papan. Lajeng enten dongeng. Inggih menika cerita hayalan prastawa-prastawa salebeting dongeng menika boten nate wonten ing kasunyatan. Lajeng ciri-ciri cerita rakyat ingkang sepisan dipuntuturaken kanthi cara lisan lan turun-temurun. Nomor kalih anonim utawi boten dipun mangertosi sinten ingkang damel cerita menika. Lajeng kathah ngemot pitutur utawi nilai-nilai luhur. Lajeng kathah versi utawi variasi critanipun. Kadangkala wonten ing satunggalipun daerah lan daerah sanesipun critanipun ingkang sami, kadangkala versinipun benten. Lajeng nggambaraken ciri-ciri budaya masyarakat. Nah, wonten ing salebeting cerita rakyat niku enten unsur-unsur intrinsik cerita rakyat. Nah, unsur-unsur intrinsik cerita rakyat niku napa kemawon sih? Nah, ingkang sepisan tema, lajeng irah-irahan, wonten paraga, alur, latar, lan pitutur. Tema menika menapa? Underaning rembug. Menapa ingkang dados pokok cerita. Lajeng irah-irahan niku menapa? Irahan-irahan niku judul. Lajeng paraga menika menapa? Paraga menika tokoh. Unsur intrinsik salajengipun enten alur. Alur niku urut-urutan prastawa. Lajeng enten latar. Latar niku papan kedadean ing cerita. Cerita menika kedadeanane wonten teng pundi? Wonten daerah pundi? Wonten griya, wonten sabin, lan sanes-sanesipun. Lajeng enten pitutur. Pitutur niku amanat utawi nasihat ingkang saged dipun pendhet saking cerita menika. Ayo sareng-sareng nyemak tulodo cerita rakyat nggih. Tulodo cerita rakyat wonten teng mriki irah-irahanipun Pangeran Mangoneng.
Sumangga dipun waos rumiyin nggih. Dipun lajengaken nggih anggenipun maos. Sampun nggih anggenipun maos Cita Rakyat Pangeran Mangoneng. Sakmenika lajeng nemtokaken unsur-unsur intrinsik wonten ing Cita Rakyat Pangeran Mangoneng. Inggih menika kita nemtokaken temanipun. Temanipun inggih menika paperangan antawisipun Pangeran Mangoneng lan Patih Jongsari. Lajeng irah-irahanipun Pangeran Mangoneng. Aluripun maju amargi dicithakaken runtut saking wiwitan dumugi pungkasan. Lajeng paraganipun enten Pangeran Mangoneng, Patih Jongsari, Putri Sekar Harum. Lajeng lataripun enten ing tlatah Pemalang. Pituturipun inggih menika boten pareng padu utawi regejegan langkung sae manunggal adamel majuning bangsa. Crita rakyat ingkang sampun kita waos wau saged kita cariyosaken malih dhateng tiyang sanes. Lah, kados pundi caranipun nyariyosaken malih satunggaling crita? Menika Pak Wiwin serataken nggih langkah-langkah nyariyosaken malih Cita Rakyat. Dipun semak nggih. Langkah-langkah nyariyosaken malih Cita Rakyat. Kang sepisan maos crita saking wiwitan dumugi pungkasan. Lajeng nyerat paraga-paraga ingkang wonten ing crita. Lajeng nyerat latar crita. Wonten teng pundi to critane menika? Lajeng nyerat alur crita. Critanipun maju napa mundur. Lajeng nyerat pokok cerita utawi inti saking cerita menika menapa. Tuladha wau Cita Pangeran Mangoneng sampun kita waos awit saking wiwitan dumugi pungkasan. Dipun waos sedaya. Lajeng kita saged nemtokaken ingkang sepisanan paraga. Paragane napa kemawon to? Lajeng latare wonten teng pundi? Lajeng alure maju napa mundur? Lajeng kita saged nemtokaken pokok cerita. Pokok critanipun Pangeran Mangoneng perang tanding kaliyan Patih Jongsari, rebutan Putri Sekar Harum saking tlatah Kerajaan Pemalang. Anggenipun perang dumugi alas Randu ingkang samenika dipun wastani daerah Randu Dongkal. Kekalihipun perang tigang dinten dangune nanging boten wonten ingkang purun ngalah. Sareng sami sayah satriya saking menika sadar menawi padu lan perang kados makaten boten migunani langkung sae gotong royong kangge mbangun Pemalang. Kados pundi gampang nggih sasampunipun nemtokaken poin-poin wonten ing langkah-langkah nyariyosaken malih Cita Rakyat niku kita saged kembangaken dados crita. Lan kita saged cariyosaken malih kanthi cara lisan. Ayo sakmenika gladi. Nah, sasampunipun kita nemtokaken unsur-unsur intrinsik Cita Rakyat lan langkah-langkah nyariyosaken malih Cita Rakyat, sakmenika kita badhe gladi sareng-sareng nemtokaken unsur-unsur intrinsik lan nyariyosaken malih Cita Rakyat.